Drop. Janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing nandang uyung moga telepon nyok saurono iki. Pripun? Ora sida. Markun iki anggere krungu sinden. Ndang rene yo Mas Markun. Mas Markun. Sinten asmane sinten, Mbak? Kula Ratih. Oh, ditenggo Mbak Ratih. Mbak Ratih. Daleme? Maja Gedang ya. Oh, Maja Gedang, Jati Mulya. Nggih. Jati Mulya. Sepira to gedene? Tresno miki ora mandha. Iya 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 iya. Rino wengi nanging aku
ora bisa duweni. Godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati aktif asik. Iki mau tetes sing terno saiki engko dititip tresno genti nang Mas Hanung nggih. Ben ora lali iki ngesti laras iki ora dilelokke ngono sosok ya ketledor. Ketledor tenan Pak Deyat mau iki. Ben ora ya iki engko bareng titip tresno ngatur Mas Hanung. Tresno iki ora mendo. Suwe-suwe saya ora ton koe rak bendengke nadyan aku wong ora duwe asik asik monggo Pak Hanung. Karang-karang mulia. Ya. Monggo Pak Hanung. Oke. Ya iyo iyo. Ya iyo iyo. Asai. Aro mulia. Yo Pak ya. Oke. Ade. Itali tali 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 tali. Eh ya. Bendino andum katresnan bunga susah podo dilakoni yo tresno iki tak titipke jagonan nganti salawasi iki krungu lagi pisan iki kok kon nyanyi Mas Hanung tenan e. Monggo Pak. Sik anu buka kepeane. Pamujiku marang kowe. Muga urip tentrem sak lawase.